Arombia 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 ini lagunya lagu jenaka Arombia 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 semoga kita semuanya bahagia ana ula-ulane dumong mas ula tumung mencok wit kangkung ana prawan atine bingung ulane mlayu nyokot irung tang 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 sop irung koirung Arombia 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 ini lagunya dari Jakarta ana ula-ulane cabe ula cabe mencok wit jambe ana prawan bingung atine ulane mlayu nyokot lambe bar irung lambe pokoknya mudun dan seterusnya kelak tekan kecamatan lah dek wedi aku sesuwe ana Sida pernah? ula sida pernah Sida Arombia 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 ini lagunya lagu jenaka ya ya ana ula-ulane buhu mas ula buwu mencok wit jambu ana prawan sirahe ngeluh ulane mlayu nyokot gulu rong lambe gulu alah tekan ngendi karek sedelok wae kok tak antenane pokoke nyanti lho kecamatan pokoke aku tek risi lho mas Arombia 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 ya ini lagunya untuk kita semua ana ula-ulane sawa ula sawa Tenan mencak wit kelapa ana prawan keloro-loro ulane mlayu nyokot dada ya ta wis entuk kelurahan ulamu tek ndridis men lho mas alah mudun kok dek ulane iya lah karek pira wene tak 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 dan seterusnya iya Arombia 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 ini lagunya lagu jenaka ana ula-ulane diwen mas ula diwal ngerambat neng pager ana prawan atine mang ulane mlayu nyokot udel Rene engko ndak ora iso mbedake penyanyine endi cagake endi wong meh padha no kok lah piye to mas irung cabe lambe Iya. gulu lah, dada diwal Iya. udel terus kira gak saya mas ayo terus ke mana karek kurang sekilan rasa wae ya mas ayo terus kau alah rasa ya mas kok kurang, pereh ora mas kurang sekilan mas ora sah wae ya terus kau ayo nane Arombia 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 ini lagunya lagu jenaka tong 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 wis ya mas terus ke Alah, mbok wis toh, Mas. karek kurang sekilan nek mas ayo to ana ulane lu ula luwuk mencok wit jero mas ana prawan tengok-tengok ulane mlayu nyokot ayo to kurang sekilan iki sita ora to mas dumung cabe buwu sawa diwal luwuk ya entang to mas ana ula-ulane luwuk piye ndang
kula luwuk mencok wit jeruk. Ana prawan lagi tenguk-tenguk ulane mlayu nyokot bathuk. Alhamdulillah ya Allah ya Allah. Lah kok munggah? Bathuk Lah ya kok bar medar gak sida medon to? mudhun terus. Loh, lah bar mudun kok dadi bathuk ya munggah neh berarti. Bathuk ki ngendi? Lah bathuk ki kene. Kono ya nek bathuke kok piye kowe iki? Arombia. Arombia, Arombia. Ini lagunya untuk kita semua. Arombia. Arombia, Arombia. Semoga sang puri yang jaya selamanya. Terus. Karepmu piye karepmu? Di lho lho. Ora bar-bar pita.